Siji tukang becak umur 70 tahun nang Lumajang gak iso kerja maneh. Polahe becake dicolong maling. Gak cuma nyikat becak, pelaku yang dibedek nyolong wedhus teke tanggane korban. Aksine maling iku kerekam CCTV. Nang perkara iki korban cuma njaluk becake dibalekno. Sabar yo, Mbah. Wong lanang gawa karung kerekam CCTV tepake mlebu kampung nang Desa Banjarwaru Lumajang. Kedadiane tanggal 29 Juni 2026, kira-kira jam 4 isuk utuk-utuk. Gak let suwe dekne nggawa mlayu becake Supeno, mbah lanang umur 70 tahun. Nang rekaman CCTV liyane, pelaku ketok nggenjot becake mbarek ngemot karung sing dibedhek isine wedhus. Wedhus iku dibedhek kasil nyolong, polahe tanggane Supeno ngaku kelangan wedhuse. Kemalingan iku diruhi kabeh korban pas wis isu. Teko rekaman CCTV iku korban bedhek becak karo wedhuse dicolong ambek pelaku sing padha. Polahe kemalingan iku salah sijine korban Supeno gak iso nyambut gawe. Mbah lanang umur 70 tahun iku gak iso golek dhuwit kanggo ngebeki kebutuhan uripe. Polahe gak ana penggawean liya sing iso dilakokno sakliyane becak. Korban ngarepno becake dibalekno, mbarek urusane dimarekno secara kekeluargaan ae. Tapi nek gak, korban karo aparat desa Banjarbaru bakal ngrepotno kemalingan iku nang polisi mbarek nggawa bukti rekaman CCTV. Walah kebacut rek, becake mbah lanang kok iso dicolong iku lho. Yongki Nugroho, CTV.